greng alang greng alang greng alang greng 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 greng. Sakit parang mengkong
Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah, datolah, sipatolah. Kula sejatining satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Ya jagat dewa bathara jagat pangestungkara wayah jagat. Mangka tonggir wayahku Gatut Kaca ya tetuka. Geter pater sariraning badan sarira nggir wayahku Gatut Kaca. Ana babab ingkang ndadekake rasa mandeg mangu mandeg mayong. Ibarate kaya jeneng sira Gatut Kaca tangruh marang marga ingkang kudu jeneng sira tempuh. Nggir wayahku Gatut Kaca. Pun eyang Resi Guritno ingkang wesajiwa kelawan badan sarira wujuding wadah sejati. Ora liya jeneng sira nggir Gatut Kaca. Duk rikalaning nugrahaning dewa Wahyuning Senopati. Jangka ingkang wis tinulis ing wertoniti kodrating jagat ya mung titah jeneng kita wayahku Gatut Kaca ingkang kuat minangka wadah wujuding nugrahaning dewa Wahyu Kasenopaten. Penyang ingkang dadi pangawak daya wujuding Wahyu Kasenopaten duk nalika semana pun eyang nampa Purbawasesa sambung rapeti kelawan kelanggengan wujuding surga langgeng ora liya pun eyang Resi Guritno sajiwa kelawan jeneng sira nggir wayahku Gatut Kaca. Mula wonten dawuh pun eyang marang sendiro Gatut Kaca, aja kendo, aja nglokro. Senadyan tok akeh pacoban, sesandunge nglaku ingkang jeneng sira adepi. Iku mungkin nariya neter marang sepira kaprawiran jeneng kita Gatut Kaca. Senadyan tok akeh ingkang serik, arekeh ingkang miri. Meri marang kalenggan. Nanging jeneng sira Gatut Kaca dicoba ditodhi yen to kuat kukuh lahir batin jeneng sira Gatut Kaca. Jiwaning satriyan negara, jiwaning satriyaning bangsa, wakiling kawula, wakiling bebrayan agung ingkang wis nampa kapercayan, nampa kapitayan. Ing kono andadekake saya kuat, saya kukuh bakuh kasantosan jiwa satriyaning negara, jiwa wakiling rakyat, jiwa prawira, para kawula dasih lahir batin nyengkuyung marang lekas jeneng sira Gatut Kaca. Bisaning kasembadan wini sudo jiwa satriya langgeng nggih katuku. Sedakep saluku juga ngenengken ciptana tupi baban hawa sanga nenggih punika tawarnane raja putra pringgondani radyan Gatut Kaca ya raden tatuka ya raden harimbat maja semedining mringersaning ya wanglata malhudya
kang ginayuh wujuding kasampurnan ing kasenopaten Parwamadya lan Wasana Armadyan tetuka emut lelampan kang wis kawuri Radyan tetuka kabiwada kawisuda minangka senopati satriyaning nagari Ngamartapura kang ginayuh kasampurnan nggih Radyan tetuka ya Radyan Gatotkaca pepunten pantoking Maradaya pasrah semarah mirengarsaning Jumangloto Malhudya kaya ana daya pituduh kang tinampi Radyan tetuka ya Radyan Gatotkaca cahya manter sasada lanang kang mijil saka hanggane Radyan Gatotkaca yekti punika cahya pituduh winestan daya sinar muta ajajun daya sinar ingkang tuwuh mijil saka hanggane Radyan Gatotkaca aweh daya pangaribawa jagat gonjang ganjing biar padhang tetrawangan sunaring juang pratangga pati nyarengi ical wujuding Radyan Gatotkaca ya Raden Harimbatmaja silih wujud salin busana cara kanalendran nenggih punika to warnane Prabu Dewa Arya Nagara aja gendong ku malungkung aja gegeden sirah kuwi Gatotkaca negara Ngamarta sing wis ngukuhake minisuda kuwi didadekke senopati negara Ngamarta pepundhen Pandhawa
sing duweni kesepakatan milih kowe didadekke senopati negara Ngamarta. Ning kowe aja gendhong kumalungkuk. Aku ngerti. Kowe dadi senopati negara Ngamarta, kowe diwisuda Pandhawa sing ban sinden ban siladan. Pandhawa sing pilih kasih. Antarja ora narimake. Aku ora trimo. Pandhawa limo sing wis ngukuhake misuda kelawan kowe Gatotkaca delok engkas sedelo maneh ora suwe ora suwe. Dijabel kalungguhanmu kasenopaten. Aku sing bakal minta keadilan. Aku nyuwun keadilan ana ngersanewa Prabu Puntadewa supaya njabel marang kalungguhanmu nggonmu diwisuda dadi senopati. Kudune sing dadi senopati dudu kowe. Ning aku kudune Antaraja dudu kowe Gatotkaca. Wah! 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 Hei! Ya! Wah! Hei! Wah! Wah! Hei! Yeah.